Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guruku dening Wibawa. Guru ingkang kula hormati. Jenengan pahlawanku tanpa tandha lan jasa. Jenengan pelitaku. Guru ingkang kula tresnani. Jenengan sampun kula anggap kaya dene tiyang sepuh kula. Guru engkang kula segani, kula nyuwun ngapunten engkang gawe jenengan gelo, engkang gawe jenengan jengkel. Nanging saka kabeh kuwi, kula percaya guru tresna sanget kalih kula. Amargi guru pengen kula sukses, guru nerangi ati lan pikiranku. Kula pengen dados tiyang sukses. Enggal saged banggaaken tiyang sepuh. Matur nuwun guruku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.